Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismail. Opo lo wis mari guys, awake wis penak kudu ngunjuk. Mari opo? Jembelon. Iki mesen. Wedane kok ning alis tok. Lah. Apa? Mbok tuku apa? Aku tuku apa? Kayak iso masang ae. Ayo Dut. Situ Dian rene guys. Gak roh karpe. Apa? Iki kok dari rumah. Sini. lho, Mbak Dian rene guys. Ikat. Kelomek apa? Bret ae. Gorengan. Aneh. Yo, puasa ra. Ngono ki apa? Kowe iki kek hebret ae. Lu mau pengen alurane kayak Bocah lho wis dolan. Peri. Masan gak petuk ke maning kono. Gak nek Iki lho kowe lewat di. aku lihat sini Tek. Gini Mbak Lipah, ini Tek. Ya kudune petuk wong ning gone sen. Ora nek wong ku lho takoki kae lah. Ora nek lah. Yo sepeda iki. Hmm. Guys, rene guys, ceritanya pengen Dik Peri. Bocah iki wis Itu lawang. Walah, yan ya Allah, iki apa ya? Anu, Mbak Dian Rene nih kabari. dolan. Apa Mas sangat anu ponane moro. Yo lagi jegelek iki mang. Lagi dek esuk iki mang. Ini Mbak Dian penene, guys. Wis rong dino iki yan. Dek Apa yo? Bar dek ingi ka lho. Iku niliki Mbak Caper. Mbak Caper Oh yo loro. Cerono iki yo ponakan kok ngene bayi. Dik biyen bayi sing ngopeni iki Mbak Caper kuwi ngono lho. Dadi aku yo dibagi ngono lho, guys. Yo sibuk kok ya Mbak Dian ki wirawiri gak lah. Yo mang ngewangi wong iki ngewangi buke cek anu. Lah iki aku yo lagi Emang mulai sekolah jam piro? Sekolah emang. 9:30 sak latihan nari. Pak. Mbak Mas Ferry ning ndi mang? Lagi sepeda. Ora enek jadian dia lihat kono. Mboten enten tekokno. Mboten enten sepi. Nama nggone sendut kono ki lho sing Fitri ngene Fitri. Rae kowe ndeng omahe Mbak Lipah. Iya. Yo kene kok. Paling ora ngetan. Dari yo Udah mangan. Aku mau sing kacang. Aku mau bomba dikit ta Rei. Ben nyuwangi Bu wis delok bomba isa-isa pokok gawean omah. Wis bar kabeh. Kok kingko karek anu. Tapi Bu alhamdulillah wis mantuk wae. Mang sungsung aku wisan. Lagi bar. Sampun karek sambel telutok mang wis gombole ndang mantuk aku. Alhamdulillah yo lancar ora ngono muga-muga yo laris terus. Lancar ki nek tengah bengi nak daripada bengi ya. Bengi iki buke wis gak manu. Lho, Mbak Dian. Buke iki gak kuat mulai bengi. Kae dodol ning pasar yo, bengi numpak sepeda. Wah, enak nek ngene iki Rino edok ning kono wis. Iso turu. Bengi iki kaya istirahat yo. Iso turu. Nggih, malah ngono iki nganu pemirsa apa? Jam bakdo subuh ngono ki. Subuhan terus blonjo. Lah blonjo berarti terus acara. Iya, tapi kan ora kaya nek mergawe esuk ngono lho daripada bengi yo. Iya, tenan. Walah, cuman tetane iki Alhamdulillah. ape niliki Dik Peri iki lho, nggowo marik-marik ta. Apa marik-marik kandhane yo. Apa lah? Ndak mangan ah. Ndak mangan. Mangan. Lagi Iki jangan tewel mak iki lho. ora mam jam tewel. Kowe kebong yo, kaya aku rek. Jangan tewel. Nanti konten padune iki didolani dhewe yo. Ngonten. Rupane koyo ngene iki malah apa? Satu besok kan Pak. Marik-marik bocah lho wis dolan, ndek iki paling kowe rom ning ndi? Rom pek peri loro. Konten. Kan iki ngomonge Edi. Heeh. Enek-enek ae dikokno roti, dikokno marik-marik. Aku apa jenenge? Ceritane iki ngene. Pertamane iki watuk, pilek ora nurutno wong. Lah bareng kuwi kan tak beno tak prisakno. Ngombe obat biasa obat emak Iya, sering iki karo. Udah nglerep. Iya. Bocah iki kok gak gelem ya wis ngombe, tapi Pasti gak gak reaksi. gelem. Gak terus bengine. Bengine ki aku gak turu sampai jam 2. Bocah kuwi panas dhuwur, tinggi, terus giro-giro ae. Ki aku sampai atus yo ora iso, wong nek celuk-celuk ae. Terus akhirnya sampai
kon muni dene kae. Tak ayam. Wis rong dina ndek iki kae. Tak pangan. Nggih. Wis rong dina ndek iki kae. Iya lah. Yo. Lah wong aja tak gawean tak betokno sayur donan. Jadi alhamdulillah telas. Yo wis kok Aku wis malah seneng nek. Lah saya nonton apa? Wis padha masak emak emang Iki ngoten. Aku ngesen kacang mbek mie. Aku nek sajuke buke dodolane aku gak tau masak tuku nggih buke ngono wis Lah ayo. tak tuku. Nggih, Mak. Nyatuk 3.000 Gak tuku kan ya. sepek kan. Ora tae mek. Lah tuku lah. Lah saiki lho cara mono kowe belanja tuku brambang bawang Iya. lombok. Larang. LPG. Lah mending tuku ngono 10.000 sak lawoe. Wes. Jangan Karena sambil. iya, Mbak. Wis sambil awal Aku ki nek kowe mbok medhek kene, aku yo tuku terus. Dek kaya ngono kok ngirsani. Cara iki aduh ya, maksudnya ki aku nek rambek liwatan ki apa ngentek rono ki yo Iya lah. bolak-balik ngono. Lah nek edek kene bendino tuku. Nah, tak kan aku masak dhewe. Nek kene gak cocok aku. Tuku Pak, gak Lah enak. yo sing dek kaya ngono ora Mbak. Janganane gak sayure iki gak cocok karo laku. Nek tuku ning kene tau tuku aku ki gak cocok. Enak masak Enak masak wong balong gak enak. kurang mandi, magleb cara ngono. Kabum paling cocok kok. Lah nggih terus sing ngoten Enak. Pak mbok Sampai plek kok. panggange, mbok begani ya Iya, Pak. iya. Kan iya. orang ada. Orang ada, karena ada orang ada. Ada tak pangan aku. Heeh. Iya mak sambel panggang Heeh. kemudian yang pangan aku. Iya. Tak jajal. Loh, lah kok wino aku ngono. Heeh. Mbok kei kemangi Iki ya. kemangi Di blender. Heeh, Kok lembut iya. sambele ngono. Di blender. Kok Ini saja piro anu. nek sambel panggang iki. Iya, panggang kok larang. 3.000 terus Patang saiki. Patang ewu Enggak. Mbak saiki. Patangnya apa-apa larang ya saiki iki. Dadi yo Ya, dicak kuwi nek dulu, dadi masakan yo. Kok gelem ah. Laris yo seneng yo. Nek akeh pas sekolahan. Iya, kanca-kanca utara tak promosino kanca utara. Anu Mbak dia tukang promosi. Apa itu pemirsa. bisa? Wah, promosi ini anu. Ayo sapa sing Iya, mau kudune mek masak. kudune mek mbok online no. Nek kata loro ki penak tuku. Enak tuku. Masak lo jajal kowe dik 20. Tapi kadang Mas Edi nganu, Mak. Apa? Bosen kadang. Iya. Iki terus tak mau tak olah nopo dhewe ngono. Tapi ki Edi ki nadoh cara ngono. Angger sambel ngono dhek wis pepes apa-apa Gak ngono rewel. wis. Dek iki Karena mangane iya. penak. Sebenarnya sambel losek koyo aku wong iki. Terus nek mau lawah ngono iki dek senengane dadak anget, maksudnya anget yo nek yo. Iya. Maksudnya gak Suwono terlalu paling seneng lho. apa-apa. Apa Mbak? Ndok ceplok anget kuwi. Ndok ceplok anget. Iya, Iya, nek ngono. ngono. Nek mergawe esuk dan sarapan ngono ya wis maya. Iki ndek iki pepes. Saiki mang ndek kok njaluk anu sego pecel. Aku kangen sego pecel yang tukokno. Tak tukokno dadak anget-anget. Aku Sego nanti. pecel. Aku mriko mak langganan iki sampinge iki wis tak tumbasi Kentucky ning kene Bu. Aku nek ndu bauti sing kono. Ning ndi kan tau? Iki Kentucky Mbak Romo, Kentucky Mbak Romo ki sampean nek sego pecel iso le. Dulur Kan Mas. Mak Denis ki lho. Iya iya sing Iya, iya, iya. Arai lho kuwi. Ino kono kuwi. Lah Aku aku tapi ino. Kurang tahu ya. Ino kuwi tempene anget, apane anget Kudune sampai jam piro kuwi? Marai ki loro. santai. Ngono ki pemirsa. Santai iki Mbak. Santai. Ini tarai gawene dikonten mak. Ate ning Kodong Jati. Wah, kuwi ino ngono. Iya. Soker. Letak-letak ora sambele. Enggak tapi ino ngono lho, ino. Gak patek letok tapi ino lah pokoknya masakku ya enak ngono. Pedes, gurih, legi ki rasa kabeh. Jadi ki enak ngono ku lho. Tuku wae sarapan. Ora. Ya. Padunya Tapi ya aku ngene lho nek tuku ya. Tuku tengah wengi iki kudu cara ngono kudu nek masak dhewe kan ngantek wengi jere panganan, jere apa. Tara iya, tara Iya, iya. Saya Masak gedakan. Oh, iya. sarapan Bu. Tara Tak naik. iya. Aku seneng sing coklat lho. Mak. Tara, Oh, iya. nek aku saiki tara nganu. Enak nah. Ya lah. Apa aku Kok lah. lapar mangan tenan. Terus Rene. Duhur. Terus ini kan ngomong sapa? Bi, oh cek nek dodolan nih Mbak ngono. Melok derangan nih bae. Tapi dia ingin trai ya. Di apa? Anu, pas wong ndau tok sedino tok dino Oh, terus ya Selasa, bener, ya Selasa bener, ya prai. bener. Selasa prai. Prai paling kok gak enek anu ning Sosok prai. kono. Biasane kan wis Tapi ya Mbak Kong ya anu. Dan tuku nikah lho, nikah Mbak Romo. Nikah anu dodol. Aku nang dia tuh jangan besane mbek sambel. Nggih. Bebas. enak kok masakane Nikah nikah kuwi. Padha cocok nggih, Mas. Nikah. Nggih, taran bendinten Iya. sasaran niku. Aku nang baru. Alah. Ora masak. Kok kok pasar. Peri. Kaila siderene Bu, kaila rene pura Ibu. Mengono ayo Mak yo.
mbok wong sekolah cek anak ki ngono Ndak. ngono ae. Anu, Geger. Dik, Mak, aku ke ninggal Tuh ngene, ayo Bu, dolan rono mayo Mak, ambek nusul mangin mancing muni ngono. Rono lah kok. Oh, alah aku Aku ngono. bisa lho. Tak ajak rono lah. Geger wong Rono iki. ya rono lah kok cuman. Ayo lagi metu dolan sepeda lagi jegelek iki mang esuk. Ya, Tapi aku cetak ngene. ambil obat. Aku tahu wis ro kok kontene dino kae. Yang pas kae. Tak pikir. kaya ora. Mulai Iya. kok puskesmas kapal langsung jegelek kok. Sementing ki dhek kambon kono. Urung ngombe obat iki lho pesetes. Dhek iki dilek-delek ya anakku ngesakno. Tak teko kaya apa? Kowe kenapa, Le? Menang ae. Ngene ngap-ngap ngono. Peri. Orang respon. Aku terus sing pakane iki kok dadi terus sakno. Yo sesuk kuwi sore. Entar ngono saiki. Sesuk terus tak gorono. Lah bantah lah. Rafil. Kene adem nek aku ngelar iki merai nganu pemirsa lho. Kena angin kuwi Silir-silir kok coba timbang. entar Iku karatu sama si kandang mang. Iki ra ndek konten terae kok biar. Sedina iku mah mbah apa ngonten apa? Orang gede, keteke lagi mbundel bareng-bareng ndek kene. Sabune kok rolas tak nentem aku 6 aku. Heeh. Tak apa aku. Mangaten oh pemirsa. Kok wong atau diwan ndu wong. Yo kan dilanjut tak peri mulai. Ini apa Pak? Apa ya? Malah rene, malah sepedaan. Digoleki kae lah kok ditumbas napa kowe? Mbak Selawo. Digawani budi marik-marik lho. Ngomong. Ditiliki malah Sakit apa? dah keringete. Panas. Panas lagi adem. Panasan. Senengane ngono kuwi nek awake penak sithik wis letek kae tak pengengian mang, tapi gak gelem. Angel wesan. Ning omah sih. Kok ning omah ra gelem. Nah, Mam. Mam, Kaela ra dikeki. gak wis kok, wis mbah dhewe. Mana saya ki tak pengen mana saya. Lagi mari ki mah tapi jek ngombe obat. Iya lah. Tak ombeni jekan. Dintakno enggak niki? Yo bagian. Reno limo iki. Ayo. Kayak Kaela. Enggak. Di adik wis. Dana mam. Tak belinya sendiri-sendiri ya. Adik tak taruh di rumah. Mam, teman. Keringete sampai koyo ngene sepeda nae tak pengen panas dhisik aja leyangan dhisik tapi ngeyel pemirsa lho. Keringete sampai koyo ngene. Awake ku lagi adem. Engko nek umatna gewekno wong. Aku sampe gak iso turu sampai jam 2. Iya lah kok jenenge anak loro. Soale dhek marek-marek terus tangine aku glerapan roh apa glerapan aku tangine. Aku lagi merem ki. Buwe, kalau nek sarung tanganku digawa sapa kene ngono. Ora nek apa-apa aku yo ngono. Mripaku ki tapi Mungkin sampo ki lho. panase ya. Panas tinggi, deleming. Demeng. Ning kono mah ya nek panganan lah. Ning jero kulkas. Ning isor. Digawani bae saper lho panganan. Dek ini lho, kok ngene ngantem yo jek. Apa lape? Apa? Apa sampe anak? Yo. Dah, ada mama, cipuk. Aku mau ki wah ratan rupange ngono. Perkara bubreh HP lunga kaji besok Hmm. budal. Padha ditiliki ngono. Padha kaji? Kanca-kanca. Ambek sego ya. Ambek sego ya. bubreh. Ambek nasi ya. Maskom. Kalau pinter kayak Kaila. Kayak mampir ya. Dikandani dik. Kalau bae iki lho. Bae. nek mama ambek sego, ya tak pekne sego. Mama ambek Kaila kene. Ya. Sik kelan pun mam. Eh? Iya mam. Mam ya, mam sik. Tidak. Tak tunggu nih. Tak tepase colokno, tepase colokno. Mama, mam sik. Mam sik. Tah, koyo ngono dah keringete. Ambek sego. Ya. Duduk sik. Nela. Jajan. Depan. Oh sik, Depan kucing. Wis beno. wong balung iki lho. Heeh. Tak mang, tak kira balung. Madhep rene. Hei. Madhep rene. Kok kana bikos, kana bikos. Sik ora. Nek serone. Madhep rene. delok. Ndang kowe udah mam lah. Melok mam. Aku. Ndak melok mam. Peri senengane ambek caos senengane. Senengane ambek caos. Dene njaluk saus tomat nek kae lah. Lha iki mau kayak pedes sambel lah gelem kok. Ndek iki doyan pedes. Lagi mau. Kayak balunge, Per. Kayak balungan. Jane balungi.
Enek ki. Nggo. Ki lho, enek ki engko ning tengahe ndak pangan sik oh. Bismillah sik. Dilanjut, guys. Enak kok Mangan, guys. Oh iya Wah, Ki enek enggak? Ki enek ki daging kok. Daging tok. Oh, kok gatekno kucing Kok mambu yo ndek iki. nek kalau balung kalau enek ini. Udah mama prene. Kae lara kei le. Ndak mama mbek Mas Peri. pengen Cek Kaila, Peri madu prene di konten lanjutno. Tumbasno ayam langsung dimam, guys. Lah mau tak Ini guleno lho. soto, sotone entak. Hmm. Yo, kuwi pakani anu gelem apa? Ndingi kalo. tempe gelem Sing enek kondok ndingi lho. Jajan dodo kalo. iku Entek dipangan. Nek segede gelem. Mosok. Heeh. Nah pangan lah. Kalau udah pangan jajane. mangan Kowe kok angel men. Ini ora kedego ngono kok atine kok. Kok ning kene bae sakar iki yo ngono. Iki ra kan tak kaya apa kan apa mbak. Angel. Wala jam manyar. Jam apa-apa kuwi? Suwi mbak, cuma Iso makan? kali dene. Iya jam. Yo, kowe Kali Mas kok Peri. ndekek. Peri yo kuning ilang, dilang nombo ning ndi kaya ngono ki. Ndekek. Ayo. kurang gitu ya Iya, anti air. cem-cem kuning aku ya Heeh. Iya, padha koyo wae kae lah kuwi. Ngono kuwi. iya ngono ki anti air tapi sing ki Iya. keman ya Bu Heeh. tapi anti air Heeh. Iki padha lho, Dik. Padha. Untuk anu pengen yo ngono. Dek mang geger tekok Kaila. Ditiliki mang metik. Lah, Dik anu ya, ijik Sibuk gawean ning omah. deweane akeh. Mbah, di mangsa iso tak njambrek. Ijik ngiwangi mbah anu gauti ngono. Ayo. Nggane ta ya. Kok gak Wes. Engko mlebu pepas Yo. Kucing iki yo ganggu. Yo mlebu kepas ya. Balunge. Iya, Mbak. Endi? Patane sik kipas. Sane per. Baik kon didek-didek. nek mangan iwak Ditakoki piye rasane malah. enak Enak ora ya? nah Enak. wes oh Cukup ngombe nemdi. Aja banyu dingin. Sik. Iya, aja air dingin. Ya. Minum obat bar iki terusan. Maya ngombe obat. Siang teh. Wayahe. Dek mang yo esuk mang. Wis. Ping telu lah, Mbak. Heeh. Mbah, jeng pundi? Ki. oh mati betul mbah Lho, putu wedok iki nek dikongkon langsung jemrantal, bedane mbek lanang yang putu lanang. Kongkonane angel. Mek apa? Aja gak jadi gak boleh. tinggal di keramik iki di keramik iya Apa? di keramik Apa? Apa di nang iku lho apa di keramik iki? iya kayak biru kan wis sampe jadi nah Heeh. kolam renangnya Heeh. tinggal di keramik itu Heeh. Emang apa tiga kolam renang kono? heeh Oh, gitu. Sampeyan ora wis-wis. halo mama Sampeyan ora wis-wis ning kono. Lampung mah Nggo apa? Nggo apa tuh Lampung? bayar ki Bayar nange. Sam gratis. Ben Wis penak. jeru Wis jeruk. tarae. Ben lemes. yo jedut Muni lah jedut sampai kerungu. wis jepe ne sapa Yang ngeterno sapa? Bae. Iyalah. Pengen ngeterno bae kon iki ya Allah. Kentenan. enak ya Nedi gawe. Awalnya laki enteng. Jere lho. Iya. Tekan gede tekan kene ndang ora enak. Lah iya. Rong dino. bulan Bar diingi ka lho panase. Rong dino pokok. enggak usah aturan Bar periksa terus jenggelek. Dituturi bae Nah. kae. Manut. Turu wae ya lah. Lagi mari yo.
Awake wis jeyelan. Sesuk nek lara bingung. Ya angel tuturane lah. Gak kena dikandani. Seneni lah, seneni Mas Bari seneni. Ulang ketek-ketek geged. Nah, pemirsa konten Mbak Isma ya. Kali ini ditutup. Mau Mbak Dian Rene nilai Dik Peri ya pemirsa, soalnya wingi kae pas loro Dik Peri gak ngerti ya urung iso Rene, wong sibuk. Delah. Ki mau Rene. Pas Mbak Isma kopior ra duwe konten. Tak konten ae pemirsa. Ya wis ngono ae sepurane sing akeh nek klera-klerine Mbak Isma ya, sepurane nek kontene ki mau ya kumpul ngene iki. Awan-awan guys ra iso turu ampe mek apa. Juri ra duwe konten. Delalah kaela Rene Mbak Dian kayak ngene kokno chicken peri. Peniliki peri ndelok bocah wis dolan. Soale lorone wis diingi kae guys, 2 dino. 2 dino setengah pas sore kok pas lorone. Terus iki wis jegelek ndek esuk mau tapi yo masih minum obat. Obate sirupe tak kon ngentekno guys sampai nganu. Bocah iki apa yo nek wis awake penak sithik yo ngono kuwi dolan penggaweane. Ora kena dirasa mulai kok kono ndek langsung dolan pemirsa. Ora dirasakno. Bengi nek sambat. Ya wis ngono Mbak Isma pamit ya. Terima kasih semoga kegiatannya Mbak Isma selalu support nggak semangat saran masukan. Mbak Isma pamit rezeki titik Allah ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Didolani Mbak Dian ambek Kaila.